setya satu Ngapot isin. Ngene iki aku ya ben ketok dhuwur. Iya. Mah koyo anu menek trampolin. Heeh. Ayo. Nano. Melampah nggih. Ya karepmu arep melampah berangkat. Kesepakatan. Oh iya. Kowe iki jane nembang apa pilihan lurah kok kesepakatan? Lah kok lek salah cakepane daripada Nggih, salah iya. baik dirundingkan dulu. Iya, Bude. Ora Lanjut, dirundingkan Bude. kan kudune Lah iya ya. Kok nyetret ae. Mugi lestari yo lanjut ini mudun ya. iya ya Mudun nggih. nggih ora ditekke sak langgame sik bar langgam lagi medhuk Munggah berarti. Heeh. 100. wah ngono kok etumen wis tenang ae tenang ya Mugianto berkahing widi andi komong tansah salam hangat ring kemanten anyar Uga